spring kuwi musim semi, fort kuwi dalan. Mosok gene pikir rimbang. Kowe tak sowan lho, aja gaene. Iki lah dhewe ngomong ngene, mesane Bos Paul. Karo Oh, don't worry. Yes, thank you well, yes. Ya. Ora enek sing translate. Trinoto proyek go pribadi pokok dadi penting dadi MBG op. Cil, gua aja ngawur lho. Tuku cantik sekali. Awak kuru kurang gizi, bojo ngamuk terus wedi, tak kempit terus tak mii. Susu sing ngendi? mie apa? Susu sing Sing ulang tahun kowe iki lho, sowan lho pisan Mas aku. Tak semprote dhewe. Ulang tahun kowe kok ya. Tak semprote dhewe. Oh ya. Tak semprote dhewe. Selamat ulang tahun ya, Cah Bagus. Percil iki lho, percil iki lho. Tak semprote dhewe. Kene. Ono tak percil CS. Kene wong bagus. Mumpung begini selama panonoing romengan kantor. Kene. Oh. Selamat. Sayang aku kangen padamu, kangen beneran, hanya kepadamu. Tepuk tangan buat Mr. Paul. Cinta padamu, cinta beneran, hanya kepadamu. Oke. Kangen suarane, ambi kepiange ani. Abang bas. Oke. Oh, thank you, Mister. Nyere dengan maring ini Pak Paul. Dengan Pak Paul. Iwa, oh munyer. Nyere ya. Iki kok Jawa iki, Mas. Oh, ngono. Oke. Mister Paul. Besok mau dipinjem. Kangen. Oh. Ciro lupa suara. You deng kiwel. You are very good. You very good, Mr. Paul. You good day. Gude iki ngombe lho kaya anu omben lho kuwi. You sit down please. Sedilu iso? Apa kuwi? Iki lho ngomongin. Kowe ora nutut iki. Wah, titik aku kok pengen roh kowe bahasa Inggris kowe. Iki aku bahasa Inggris, Mister. You jenengmu sapa? What's your name? What your name, Mr. Paul? Long name. Burine long. Long name. Long name, nama panjang. Paul Springford. Hah? Paul Springford. Paul Springford. Paul Springwood. Yes, no problem. Kok no problem tok kowe? Iki ngomong apa ta, Cil? Iki koncoku, Bos. Lah lek mau omongan modele kaya lagi. You Australia toh? New Zealand. New Zealand. New Zealand. New Zealand you kanguru. No. Kanguru mbiyahmu ngawur. Kowe iki Luar. genahno tem kowe sing modern genahno. You Selandia Baru. Selandia. Ya. Selandia. Ya. Oh iya, enggak Selandia apa-apa. Baru. You like badokan ini apa ya, Mas? Aduh, food. Favorite food. You favorite food Indonesian? You favorite food? Food favorit. Favorite food Mangan Indonesia. Yeah. Good food. Food Makan enak. enak. Makan enak. Makan enak. Sukanya. You like food Indonesian what? Oh, apa ya? Ya. Angel kok nyambut kayak begini. Cel kene tak be. Ngomongane lekmu dialog kok mumet. Mana menok? Makanan Indonesia. Ya, ya kuwi lho karepku. Bagus dan enak. Enak. Apa yang disukai apa? Apa? What? Sate. Sate? You like sate? Ya. Bakso? No.
bakso, pentol, sampe ini. You like Weh, meatball? Oh, yeah. Meatball. Meatball soup. Yeah. Iya, meatball soup. Yeah. Ah, supiah kuwi lho. Lah, supiah bathuk. Lah kuwi lho meatball soup. Meatball. Soup. Bakso. Rice anu Yeah. Sego. goreng apa jadi ayo. Fried rice. Fried rice? Yeah. Rough fried rice. Yeah. No problem. You like? Yeah. Yeah. Sam. Apa sem-sem? Podo-podo. Oh, iya. Karepmu sama-sama ngono. Iya, iya. Kok sem-sem kok. Bene to ngerti kuya-kuya. And iki dress. Duh, apa ya? Apa to? Mas aku kowe ngomongne apa? Iki lho ngomong iki klambimu lak Oh, Jawa. dress. You dress Java dress. Java dress. It is bagus. Bagus. Good. Oke. Kamu enggak izin? Isim ki apa? Kowe iki bahasa Inggris your ngene lho, Cil. Gulana transit ta. Your Google Translate Rin. You gak izin nggih pakaian ngono kuwi lho karepku iki. Mas aku. You no say no. Anu. Gue jangan plak tak doni kowe malah. Lha kuwi nang Inggris 3 detik. Koncoku lho plak iki plak. You gak izin. Pak Paul. Ngene lho Kang, gampang Kang. Nah. Embarrassed to use this. Don't be embarrassed to use this. No? Ora kenal. Alah dem. Lah lakmu ngene yo. No. Oh. Alah. You sit down please dhisik. Kok sidon please. Lungguh dhisik. Lah yo, lungguh dhisik engko joget neh. You sit down please. Sit down please. Sawetara. Sawetara. Engko nyawere engko sik. You ini. Sit down Sit down please. Ya, down. Panjenengan Please. lenggah mriki. Yes. Yo, enggak apa-apa ta? Duduk sebentar. Enggak apa-apa. No problem. Popo. Kowe Yes, oke. Mbak Tika tolong It's okay, translate no no problem. Mbak Tika. Aja Mbak Tika ben kono ae. Wis. Iki. Tak atasane dhewe lah iki. Masuk mudeng awakmu. Apal, iki kancaku kok. Masuk Iki kancaku pelek. Iki bos. Acara iki lah nggak salah Mbak Tika itu ke rumah itu kalau nggak salah 1 bulan yang lalu. Wo sak wulan kepungkur. Iya, New Zealand no. Iki saulan kepungkur wis dilunasi. Ngono. Lho Kang, lah urusanku piye? Wis no, aman. Aman piye duwite isih ora? Ya entek lah kuwi wisan. Lah aku mulai Wis ora usah mikir. Lah iki lho Mbak Tika. Mbak, Nah. sampean kene, Mbak. You. Yes, Lah yes. enek penerjemah aman iki. Lengkran kiri. Wah, aku ora bojomu ngelu aku. Mulane Mas yo dagelan desa kudune iso bahasa Inggris. Kowe kudu iso bahasa Sithik-sithik Inggris, luar. Cil. Saiki apa-apa nek bahasa Inggris ki larang. Apa iso larang apa? Lah pengalamanmu ki luar biasa lho, Hah? Cil. Kabeh dadi seksi lho. Kowe tau ning Hong Kong sesasi lho. Nah, Kowe kudune bahasa Inggris paham. Lang, kuwi Internasional. kuwi di penjara kuwi ora main kono. Lho ning kono ora tamasya to. Ora. tapi kan ning kono luwih larang ngono lho Kang. Kok iso? Pokoke nek luar kuwi larang bahasa Inggris khususnya. Saiki apa ayam goreng ning kene Mbok Jum kuwi regane kur 5.000. Fried chicken regane 20. Wo nek di Inggris Di Inggris nih, heeh. Kopi ireng ngene Mbok Jum kur pira? 3.500. Saiki digene black coffee regane 30.000. Mergo bahasa Inggris. Mulane nggih terobosan nggih bahasa Inggris. Kaya sampean kan dodol makanan. Kaya Pak Diku bareng dodol makanan sesuk sing keliling desa kuwi takon ganti bahasa Inggris ben larang. Apa kuwi? Tofu circle fried surprise. Apa? Tahu bulat digoreng dadakan. Sip. Wah, ya tunggalane chicken smackdown. Apa wi? Ayam geprek. Chicken smackdown. Ayam geprek chicken smackdown. Iya, chicken smackdown bos ki bos. Are you okay? Ngawur. Ready. Ready cok. Ready? Are you ready? Ready. Niki Mbak Tika acarane. Ya, caranya biar dijelaskan. Ya, oh, saya aja yang jelaskan. Wah, Awakmu po mudeng. kowe jelasnya iso? Lunas lho, Bos. Baik. Oh, mergo lunas awakmu Lunas dadi. ta? Lunas. Lah nasibku. Lha mbok lha iki piye? Apa melu kowe? Lho. Sing Mosok kok enggak terulang lagi? Ya asmune. Mas aku. aku matur nuwun. Dalang karo lunas dalang. aku. Loh, kowe wis to? Wes, Sampun langsung. Lah ayam. loh.
Ya mbok ya pikiran dhewe lah. Ayam malas, ayam kampung, Ayam niku. Ayam. Ayam niku Kok saya. kuwi ayam to? Ini Mbak Tika. Mbak Tika. Mrs. Tika. Nyapa kayak Mrs. Donat. Sosis. Nyapa kayak Mrs. barang iku. Nak iku lanang kuwi Mister, nak putri kuwi Miss. Ya ya Mbak Tika wong Jawa. Iya, iya. Mbak Tika sama Mister Mas Paul. Paul. Ini luar biasa loh, Cek. Luar biasa. Aku ya terima kasih ternyata najan to penjan iki promo kalian Mr. Paul piantun luar negeri. Nggih. Nyatane karo adat budaya Jawa tetap tidak lupa. Lah, Wong iki gelar tepuk tangan keluarga besar Mbak Tepuk Tika. tangan, wayangan lho. Iya. Lah kowe iki sing wong Jawa ora tau nanggap wayang. Nah, Loh, aku kan son herok. horek. Lah kuwi aku. Rumah saku Rame, tapi yo piye carane? Aku kan buka apotek to, Bos. Hubungane karo son horek Hati-hati kuwi lho. apa? Lah lek sok wong ning apotekku tuku obat. Oh ya prospek kuwi. Lah iya prospek. Prospek mbahmu. Iki nuwun sewu. nggih. Mbak Tika menika teng griya itu 1 bulan yang lalu. Oh, 1 bulan yang lalu. Badmun. Ora samong Inggris lah. Lah aku ki rong. Panganane gereh kok Inggris ngene aku. Lho gereh ki malah apik lho vitamine. Ya apik tapi bolak-balik gereh tapi pinter kondi. Tapi nek kasinen yo mari darah tinggi lho, Pak. Acarane menika ruwatan sampun. Luwatan awan mau. Sampun. Heeh, Terus linggitan dalu punika. dalu menika. Acara kados ngeten iki Mbak Tika pun dawuh kalih kula. Jelasno ndedal. Mas Percil, lah acara koyo ngene iki masyarakatku tanggoku seneng damel acara ngeten iki seminggu sepindah. Oh ngono. Masyarakat seneng napa seneng? Seneng napa seneng? Alhamdulillah. Masyarakat seneng Mbak Tika senep. Lah kok iso? Sing bayar mbahmu saku. Rumah saku lek tenanan. Awakmu Tapi iki mau. menika luar biasa. Lah iya. Didongakne mawon Mbak Tika sehat selalu. Sehat terus, sukses selalu. Amin. Rezeki Amin. semakin lancar. Amin. Iya, ya Napa malih niki sunatan Mas Mas apa? anu, Miss Angel we. Kowe angel mesti. Sapa iso maca ora? Ya kene. jam Dinding. Ngene. Ya ku lho. Kowe iki Ngene iki diwaca Inggris iki. Sapa, Kang? Sik to. Wacanen, ayo. CA jamie jam Macane. JAMY Jambak. Prancis sprint diwaca ular putih. Kowe iki Kakak Jamie Francis Springford. James Francis Springford. Sik ben Mbak Tika. Jamie Francis Springford. Nama adalah doa. Doa. Apa artinya Jamie? Asma kinarya Jamie Joko. Jamie itu adalah kalau kita membahasakan dengan bahasa saya itu adalah waktu. Kuwi jam. Oh jam lho. Kuwi dari bahasa Ibrani, Mas. Jamie iki genahno bahasane Jamie kono apa? artine Dari apa? bahasa Ibrani yang dilindungi oleh Tuhan. Oh, Jamie itu orang yang dilindungi oleh Tuhan. Nah. Prancis ki panggonane. Panggonane apa? Dadi gaene iki ning Prancis, Spring kuwi musim adem, Fort kuwi ning jembatan. Kok enek gaene bareng aja mok critakne kowe iki. Dadi gaene tole iki pas musim adem ning jembatan ning Prancis. Awakmu ngerti to? Ora manseneni, Mbak, manseneni niku. Lah ora roe. Lah jago. Jamie kuwi dilindungi Tuhan, Francis kuwi panggonane Springford. Spring kuwi musim semi, Ford kuwi dalan. Mosok gene pikir rembong. Kowe tak sowan lho, aja gaene. Oh, ben menlurus ke arah yang benar. Oh, dadi bocah sing pinter. Jalan Migunane yang baik. marang nusa lan bangsa. Mendem jero mikul dhuwur aspone tiyang sepuh. Piantun luar lho. Nggih. Piantun luar ki sok-sok nampane basa ki entahan lho. Sik. Kowe muni mendem jero engko sapa sing ati pendem kowe apa piye? Mas, kowe aja angel-angel londrang-gondrong. Lho, ora ngono. Kowe Mas aku lho kok Iki ngelundasku. Jelas Aku mendem ngelu. jero lho. Iki lah dhewe ngomong ngene, mesane Bos Paul. Karo Oh, don't worry. Yes, thank you well, yes. Ya. Ora enek sing translate. Ya wis pokoke Mbak, iki pokoke ngomong mangke jenengan sing langsung translate. Bahasa Inggris kok translate piye tak sekotak. Tran apa? Translate. Slit. Diartikan. Tran apa ki mong? Kowe lah angel-angel. Translate ampun didawakne. Kowe lah angel-angel tak jakne. Kudune macane langsung. Heeh. Nggih, menika pun didongane sampun. Ya. Bos. Coba Mbak Tika diaturi mic. Mr. Paul itu kesukaannya joget.
Oh ngeten. Nggih. Joget Nggih, terus nggih. the Gantikan. Mr. Paul itu paling suka joget ya. Kalau joget, Mr. Paul mintanya joget apa? apa? He's Nama tayub, asking, tayub. because they say you like dance, and then they are asking what type of dance that you like it. Fast. Apa? Fast. Oh, nyuwun Tayub. serampat. Serampat. Oh, serampat. Oh, Yes, serampat, yes. Serampat. Oh, gitu loh, jaluk serampat itu. Ngayat. Kamangka New Bukan Zealand den, bukan den ya, bukan den ngono. Serampat. termasuk tradisional Kowe dance. aja mblocokne lho. Lah genah pisan kas genahno. You minta apa ya? Minta apa Mbak? Kuwi jenenge. Asking serampat dance. Serampat. Ya kuwi serampat itu. Gak serampat tuh. Kamangka Selandia Baru, New Zealand. New Zealand. Remen kalian serampat. Neng New Zealand kono serapat ngetren lho anggitmu. Iya. Lah tenan ngetren lho ning kono. Kowe ora tau rono. Jenengan apa nate mriko? Aku jarene ning wong-wong ning kono. Sopir-sopir. Pacarene sopir-sopir. Nanti takon aku serapat iki gawe sapa to Pak Rudi ning kene kok ngetren. Iya. Taklete ki Neng ngoten. diskotik neng nggen apa? Anu kuwi sing disetel serampat. Masa? Lah, Duk cek ngomong donding ketok. kowe lek paham, Kang. Nek kafe wong sing butuh santai-santai iki setelane ning kono serampat. Dicoba. Wong dhewe to senengane Iya. sing Kang Pak Rudi kok cerita ngomong di kostik. Diskotik lho di kostik. Diskotik. Ini saya dulu sing nyari, saya dulu Mbak Omongono, saya nomor 1, nomor 2 Mas Mbak, Antem, selanjutnya Mr. Mr. Paul Paul. yang terakhir. Oke. He say, after this, and then all of Menunggu. you will Row. going to dance together, Row, Mas. and then Okay, you row, dance ya. number 1, Number two, you number three. number 3. No problem ya? Oke. Gak apa-apa ya? The dance. Ya ya. Oh, number 1, Nanti barengan. Nanti bareng. number 1, number 2. For the first one, For the first it's one. not the same. For the It's not first together. one. But the second one is going together. Pos 1. Ganggu ae. Ono lagi diartekno Ya, bareng. no problem ya. Ya. No problem. Selamat. Anu Til, perintahan pengrawite serampat ning nganggo bahasa Inggris. Yo. Wis iso. Aku lah sing aku ora iso ngomong. So you Aku see tak- him, Oi. then after that you follow his movement. Oke. Yang gede. Number 1 is sample. Sampel. Percil iki pancen nggih sampel. Percil iki sampel pancen. Contoh, Mas, Nek contoh. nyapa aku nyepel ndasku. Sampel itu contoh, Mas. Ya. Heeh. Sampel iki gendeng. Iku nek kene. apa-apa. Basa kono iki. Heeh. Aku tak joget dhisik. Ya Til, Ya. kowe sampel sik Til. Mas Yo. Pertil is sample, yes. Ayo. Ning kafe luar negeri kono setelane ngene iki. New Zealand iki. Iki jenenge wong budaya iki kaya ngene. Lho iya. Dadi wong Jawa aja isin karo budayamu. Betul. Wong manca ae seneng karo serampat. Ayo, apa meneh awak dhewe? Ya Til, your is joget. Aku sik, Mas. Looking sawetara. Delok sik. Bareng. Oke. Duh, delok. Orang mau kalah teku, tak teku, Iyo
dhisik. Nah, cutatane sikil. Nah. Cepet cepet. Loh, Mbak Tika. Mana? Bu Tika. Enggak apa-apa di situ enggak. Enggak apa-apa. Dek. Ndon tangatung. Yo. Asik. Ngomong iki kaya Apa ini New Zealand ini iki. tepuk tangannya mana untuk Mr. Paul. Mr. Paul. You're very good. Yo, apik Pak Paul. Very good. Ayo apik Mas. Yo, Apik banget. joget pinter. Bayar dagelan pinter wis takon wis. Lah dalange iki lho. Ya sak dalange ya apik ya sering nanggap ya Pak Paul ya. Wis pokok sukses selalu. Sukses selalu. Berkah selalu, travelnya juga berjalan Amin. lancar, usahanya Gak ada Mbak usaha Tika. kata lho Mbak Tika menika. Kowe lek travel ora usah dodong golek Mbak Tika wis cukup. Apa ning ndi to? Apa ning New Zealand? Aku lek New dolan- Zealand. New Zealand. New Zealand. Mm-mm. Itu juga bisa. Mr. Paul, yuk sini aja. Wis pokoke ndagel semua karo aku. Ndek duduk. Iki sing digawe lho mbok kon. Ben Oh, ora ben apa-apa. ben lerem sawetara to mok panjer ning kene layangan apa piye kok ya. Lho, Mr. Paul lah kon joget neh tibane munggah mudun. Ora masalah. Oh iya, Gak apa-apa ya? joget lagi. Oh iya, iya. Kuwi padha karo grafik ya sok munggah. Oh iya, duduk. Mr. Paul, yuk iso lugu ning isor gak apa-apa. Enggak apa-apa karo anu jagongi tamu-tamu sing padha keparan Cil, Mbak Ya, Tika. Ya, nanti Nah. joget lagi ya. Mr. Paul, Yeah. ngomong Mbak, gak iso ngomongnya aku sumpah. Oke. Terus aku. Thank you Mr. Paul. Yo. Thank you. Nanti lagi, engko neh. Sukses selalu buat Mr. Paul. Mr. Paul, tepuk tangan untuk Terima Mr. kasih Paul. Mbak Yo, Tika. aplaus. Terima kasih. Wah, luar Yo, biasa. good Mr. Paul, koncoku wis paling apik pokoke. Wis kan sesuk anu ya dolan ya Paul ya. Ya. Iya, ana paling mau jak dolan paling ning serut kowe iki. Cedek men. Niki namine Mr. Paul, Bos. Heeh. Wonge grapyak karo sapa wae mesem. Iya. Ngoten niku lho Bos karep kula niku. Lah selentem kok merengut terus. Lah ra merengut pripun? Benjing-enjing bayar mekar. Terus Mandiri, terus BRI, Sesuk akeh men to. akeh men BCA. kuwi. Mang mula kuwi wong kuwi kudune sinau urip. Nah, Berarti nyatane Mbak Tika karo Mr. Paul iki lak najan to piantun modern nek ku ngarani. Iya. Nyatane tetakan sunatan yo ruwat. Ruwatan ya wayangan. Wayangan. tetep nguri-nguri tradisi budaya. Nah, Niki mboten menamung kula mawon. Sapa Apa? ae? Mr. Paul minta sinden dari Hongaria. Weh, sinden sing saka luar negeri. koncoku kuwi Megan. Mbak Mega. Bukan. Tiger. Tiger. Gere ra apa-apa. Kancang-kancane dahar iki lho, tak uwetak. Masa sinden macan kan? Iya. Oh, tiger iki macanan. The Tiger Oh. Palu. Ya, nek ngono diaturi naik terop, jajal. Naik panggung. Lho lah iya, Kang. nek radi. Sesuk nanti kan? Sesuk nanti. Lho, ndek sesuk, ndek ingsun, ndek medali kaya. Medali? Heeh. Besok melok aku ya. Besok melok. Lho melu ora apa-apa, oleh ngono. Wis, ngono. Aku kaya Mr. Paul, aku gaul sapa-sapa tak jak. Tapi kaya winginane ra. Lho, Aman. kuwi tak usahakan lho. Iya. Panggah tetap seperti itu. Lah. Kang aja ngedeketi kancane, Kang. Lah kene wong seneng dono kok. Iya bener. Mas aku Yuk, sepotan aja bareng-bareng bersama Mr. Sama siapa? Mrs. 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 Oh, Mrs. Tiger. Mrs. Tiger. Ini ger, seger. Ini. Yo, sepot itu. Kita sambut artis kita dari Hungaria. Kilo, Kang. Sepatele, kayaknya sepot, sing apik. Yo.
iso basa Jawa, Cil. Mboten saged. Isone bahasa Inggris. Nggih. Sewu. Aslinipun lak sing ngajeng menika asli Surabaya Kula Sidoarjo. Surabaya. Oh. Nggih. Dadi sampean asli wong Jawa, Wong Jawa Jawa. Timur, Jawa Timur. Jawa Timur. Serbecik Surabaya. Nek niki pun do ngertos sedaya kulino mlebet TV, kulino mlebet YouTube. Lho ning CTV iki sapa to acara Ndoro Bay lek ora pengarepe iki? Lah, nggih. Tenan. Lah sing saking luar sing ndi? Iki iki luar iki kan luar donya, Bos. Berarti luar planet berarti. Ya aja ngono, Luar- Bos. Iki tanggane luar angkasa. Mr. Paulo. Masa? Good night. Good night. Selamat malam. Allow me to introduce myself. My name is Proborini. My name Perkenalan. is Nyilitai. Kaya pas to. Do you like what do you like, puppet? Yes, I like Leke. like kelek. Dasmu. Masa basane luar ngono baca kuwi? dasmu lho. Bahasa luar iki lho. Iso. I am friend and Mr. Paul friend. You friend? Yes, Friend yes. fresh? And it's the most okay. Masa fresh. Thank you. Fresh. What? No smoking. You, Kamu you, tidak merokok, ora rokok Mas. you pom bensin. Yes, SPBU. Iki apa to? Lah kok malah Ya ben Mr. Paul ngerti. lho iso Jawa lho kan. Iso lah. Berarti iso Iki koncone Mr. Paul. Dulu saya itu barean sama Mr. Alah Paul. barean iki. Baraan. baraan. Baraan sama Mr. Paul sama-sama dari Australia. Kalau Mr. Paul dari New New Zealand, Zealand. saya bakul apel New Zealand, Mas. Wah aku roh Mr. Paul ki turunan para leluhur sing apik. Kuwi turunan kanguru ya. J niku niku. Oh iya. Layak dhuwur. Kan ketok anu pawakane to, Mas. Ndedawa. Acarane you tahu Apa? And the Delete? The Blood? Apa? ngetok niku. Kitan, Pak. Kitan. Lah iya kita Kitan. Cutting sunat. road water. Yes. Kitanan. Cutting water road. Artinya apa? Ngetok dalan banyu. Oh iya bener. Iya. Sanyo. And Mr. Paul and bird mania. Apa? Apa kuwi? Manuk. Kicau mania. Lah iya Kuwi kuwi. sing lagi viral. No, Mr. Paul arwah embek. Apa bek? Embek. MBG. MBK. Lagune iki lho. Lagi jalukane Mr. Paul. Saged nembang saged. Coba jajal. Coba lagunya apa? Oke. Dek Prabu. Umpamane nembang sing apik Dek Prabu ya. Oh ya ini sama ini bird Ini. mania yuk. No. Loh, kenapa? No. Kowe susu tak suwek lambemu lho nano iket mau. G mayor, coba G mayor. Ayo, Pira. Nyanyi Ayo to. to, sing diteni iki kuwi. Mr. Paul pesenane awakmu. Ben Oh, nyanyi iki dhek anu. senengane joget. I'm Mr. Paul Alah ayam tok. like singing. Ngising. Singing ki nembang. Singing. Lu kenal Veronica kok? Iki diganti anu, Bos. Veronica yang Om Strom buat Nano Naniko. Om Strom yang biasa tambal jalan lubang tuko. Jawab. No. Dolah. Bukan yang itu. tapi Mama Maria Bu Suami. Ayo terus no. Siapa, Mas? Lah iki lho lagu Veronica. Nek sing kuwi kan biasa to lagu Veronica. Ah. Berhubung itu yang punya hajat itu Mr. Paul diganti. Oh iya. Lu kenal Oke. Lu kenal Mr. Paul kok? Mr. Paul New Zealand koncone Percil Niko. Mr. Paul yang tadi naik panggung Kaituko. bukan yang itu. Tapi Mr. Paul bakul pendol Pom Selorjo. Sok Pom Selorjo. Pom Selorjo. Kowe kok ya roh kowe. Masa jenenge Mr. Paul sing bakul Cakeme iki lho murah parit. Kowe malah piye omongmu? Agora-agora nyawang raimu. Buyar. Ngesro kabeh gak. Anu kico-kico mania jajal ki. Gak iso aku. Peloknya Sing penak. pelok. Mungkin lagu barat bisa saya. Oh,
lagu barat apa? MBJ. Lho. Dian. Aku ngomong barat MBJ. Lah yo di Inggris itu MBJ. Pelok ya. Oke. Pelok nyun pelok. Wis nyanyi dhewe. Pelok napa? Pelok apa? Pelok Cahayu. bem. Bem. Dah. Nanun. Oh, pakai itu Kak Caci. Minor. Iki lho Mas, lagu angel caca. Angel latenane. lagu Dursasana niku lho anu Aku lho koncone taun-taunan susi stres iki. Latenane liti kok angel. Angel. Piye nadane kok Dursasana? lagu Dursasana iki. Dursasana. Durmogati. Lah yo kuwi sik dulure Durmogati Dursasana. Piye to bocah iki? Durmogati dadi menteri noto proyek go pribadi pokok dadi penting dadi. MBG. Sik op. Cil. Gua aja ngawur lho. Tuku Ferrari. Aku ora roh. Aku ora roh. Iki Durmogati lah. Sing rusak malah kowe. Aku tak rusak. Nadane gawe kuwi, tapi awake dhewe berkenalan dengan masyarakat sini. Oh, maksud kamu gitu buat perkenalan sama Peter Paul juga. Iya, iso. Yo. Bisa ya Mas ya? Iso. Kenalno jenengku Prabu, aku asli Surabaya teko rene melok donga. Acarane apa penontonne padha teko nonton wayang budaya tak dongakno panjang yoso. Yang Yuswa. Probo wis. Awakmu Cacah kenalan. nggih Gendeng ngene aku ngomong. Langsung tem. Kawakmu to? Yo ora omong sik. Kenalno Ora omong. Ayo. Namiku. Sik. Mau ning pom ya wis. Apa kowe? Bebas nguyuh mau. Yo. Oh, perkenalan nganggo lagu Mas. Nganggo lagu. Nami kula niki slentem Mas yo kuru aku ayem wonge sumeh mesam-mesem. Omahe Rembang seneng nonton wayang mung sregep sembayang. Sregep sembayang. Nadamu itu kok nada ndi to, Dam? Iki tak ajari cangkemmu, Jan. Piye to? Kan mau lo gak ngerti belas. Topo. Masalah dadak kuwi lho. Bahasa ini bahasa nasional ini bahasa Inggris. Lah kok dhek bahasa Jepang iki piye? Kok gede-gede Ngene iki lho elek ya ngene iki lho nek grup elek iki gampang buyar, Mas. Aja. Nami Mulane kula sing apik. niki slentem Mas yo kuru aku ayem. Aku seneng mesam-mesem. Omahku saka Rembang seneng nonton wayang lan sregep sembayang. Aku mau yo ngono kuwi lho. Enggak. Nami kula Percil asli, iya kula Banyuwangi. Banyuwangi. Bocah ora ngerti, tapi yo sok seksi. Ning bopem pribadi. Aku wis Pakene niku sae pun kenalan sedaya sampun kenalan. Anggenipun sedaya masyarakat. Lah kowe. Tang batang lah kowe gawe. Awakmu urung. Kancane mikir gawe kok kowe ora mikir. Kon mancing njaluk kon lho ya. Oh, sing njaluk awakmu dhewe. sing njaluk Iya, iya. sampai awakmu njaluk blesek tak. Nadane Mas. Bledas. Yo, kon. Kenalno jeneng kuliti. Ya. Iya. Pas to. Iya to. Heeh, pas. Pas ya pas tempone pas. Kenalno jeneng kuliti. Ya ta? Pas to. Pas ya pas. Pinter. Kowe ngomong ngono nek tak gasmu. Sabar, Bos. Terusno. Kenalno jeneng kuliti. Omahku Tuban asli. Aku ini cantik sekali. Asli. Munggah. Dhuwur. Kenalno jeneng kuliti. Omah saka Tuban asli. Aku ini cantik sekali. Raimu koyo Tapi matamu. Kamu Wes cantik gane ayo lho. Kamu Baleni. cantik sekali. Sayange. Ojo. Kamu cantik sekali. Baleni. Baleni. Kenalno jeneng kuliti. Omah saka Tuban asli.
Aku cantik sekali. Emang cantik sekali. Awakku kurang gizi, bojo ngamuk terus wedi, tak kempit terus tak mii. Susu sing ngendi? Mie apa? Susu sing iki, apa kowe pengen ngicipi? Ayo monggo karo Kang Rudi. Angel kowe karo masaku. Aku kira nyapa-apa lu mau katutne dosa. Lah terus badhe ngemik lho. Masa. Apa ta iki? Iki jenenge ndas katelah ndas sikat WC. Monsieur Paul. Ngono kok aku dulure Mr. Paul. Jalukane Kuwi cukur model di etim. Nggih, nyuk suwunane niku mangke lagu sing rancak-rancak. Nggih. Ngebit. Iki tapi anu ya, Cil. Iki ana pundutan. Iki Napa, Bos? minta lagu kesayangan. Iki Oke. khusus nyuwun sinembang Mbak Probolini dari Van Cakra Budaya. Iya. Napa? Nyuwune? Kesayangan apa Kesayangan. Mbak? Apa? Apal kowe apal. Patokaan mangimu Kok mesti ngawur to? Kok mesti ngawur to? Ngawur, ngawur. Sampeyan iku lho kok kesayangan kok sing niku niku lho. Sampeyan yang ngono oh. Sing penting ana sayange lah. Nah, Bisa ora? Adane Sayangan. Mas. Adane Mas. Pas reve, pas reve. Ngerti yo ngene aku. Gak melok. Ngawur cacat. Aku ra ngemis ning atiku mires. Suwe sapa wonge sing Iki gak suka teki ta, Lek? Mas, suka teki, suka teki. ngarepe pas tuh. Aku ra ngemis ning atiku mires. Suwe Sapa wonge sing betah? iki lho. Kowe Suka teki. salahmu ngen suwe. Suwe kuwi sing Kleru. ora pas. Curiga aku ra ngemis Ning atiku mires. Curiga nata. curigono to. Ojo turiga nata. Oh, Turiga. Tak dasmu. Lali aku mirip Ngarang. ini lho Mas. Ya salah. Kesayangan ya, Nduk Probolini. Yes, ya. Sayang. Lah mesti ngap. Lah mesti Ini mas. Sese tak pongor kon kabeh. Cil, Gak melok. apal aku. ora. kowe iki nek ora apal ki aja melu-meluan kaya. Grup iki ketawal ora enek sing bener. Gak enak, gak enak. Sing to grupku kok ora pati kompak ki nyang apa ta iki, Bang? Mbok bengi iki ora kompak belas. Mergo iki lho raine kok dibonsai lho ndase. Lah aku kan anu anak buah Pak Gombloh to. Anu, Lurah Jawinu. Juweni. Juweni ya Jawinu. Lah ya, iku bentuke sirahmu kaya senengane Pak Juweni. Onde-onde tanpa wijen. Mas aku syukur kok model nyembul. Bijene ning jero. Biasane kuncung lah kuwi kok nyembul. Nyemul niku. Kaya letam. Oke, Om. Oke, lagune disiarne, Yuk, bareng-bareng masih bersama sayangan langsung saja di Propor ini untuk Anda semuanya. Hadir pada malam hari ini. Ya, Bra? Yo. Yo, lho, Mas. Aku ra ngemis ning atiku mires. Oke. Tresnaku ora bakal ilang. Rono, gentenan sing nyanyi wong loro. Oh, iya. Grupe. Oke. Weh. Aku ra ngemis. Aku sing ngemis, Mas. Iki nyanyi. Lagu. Lirike lho, Mbak. Aku ra ngemis ning atiku mires. Ya. Curiga rasane apa wis ana gantine. Ayo kamong. Isih. Sa. Sayang. Sayang. Isih apa? Batang. Badang, Mbak. Puasa. Sayang. Terus. Ora Ba. baju Bakal Oke. Nembake bar kene ning kene. Oke, siap. Yuk. Ya. Aku jual pasangan to, Mas. Alah sekarang kowe. Badrus enggak ora ya? Jojo. Lah kengko dadine malah Sayang. ora kesayangan. Kowe
basa Jawa, kowe Inggris. Oke. Aku nyanyi Inggris, kowe Jawa. Kok Mandarin ya, Dik? Ya. I love you too, Miss. You like I like you. You like I like you. Yes. I and you like-likan. Leke-lekean. Kamar kesayangan. Oke. Komengan. Malah. Ada penerbangan demi kesayangan. Hijau mania. Hijau mania. Hijau mania. Pasti jodohnya ora bakal urangga. Pasti jodoh orang Pamundutan sampun kesayangan. Sampun diaturke lelagon kesiangan menika. Kesayungan. Kesayangan. Sayangan. Iya karyane seniman saka Jawa Tengah. Mas Bagong Sudarsono. Mas Bagong. Darmono. Langgi niku sebelahe Pak Darsono to niku. Otak mau Darsono. Menika gliak-gliak wonten kedan. Nyatane kuwi wong papat kok iso kompak to. Kompak. Nyanyi kesayangan yang jerone nek Kico Mania. Wah, ya. rumah tahu percil kaya ngerti-ngerti. Napa-napa saged delipun kontes Kico kaya. Nggih, kula kalau iki tumut kontes manukku ning ndi Kang sesitok. Kok njaluk manuk Sampeyan nyapa to? piye ngono ukrek-ukrek barang lawas lho. Kono dadi kelingan manuk Lah, manukku sampean digowo. gowo. Dek duwe manuk, lah kok terus dititipne aku. Ayo tak dolno. Apa awakmu titip to? Heeh, titip sitok. Lah terus Ilang. Tapi kan loro to lek tuku. Nggih. Kan sing ngenyangne aku. Dadi engko sitoke aku cil aku ngono. Aku ya manut ae aku ndet tok. Mas aku. Niku tumbase teng Bilung, mboten ya? Nyapa teko belum. Woi, tukune. Niki wonten dane. Komandan-komandan yang di depan sana minta lagu Banyuwangi, Bos. Oh ngaten. Lagune apa Banyuwangi ki apa? Bisa selindro minor ya ora apa-apa wis selindro. Apa Tiga minor. lagune? Anu mon niki cobi. Minornya sepira apa, Mas? Napa diaturke dhisik ora Banyuwangi, apa-apa. Mboten napa nggih? Lho iya. Niki kalih kula nyebar kopi angsal. Lho, anu Brasko. Nggih no. Brasko. rasa kopinya. Dek apal. SKD, Sampeyan SKD. kok yo duwe to, Bang? Masih bersama acara BKB. Ada malam Masa pel kap. SKD. SKD. Niki kula sebar. Heeh. Kersane masyarakat miniki kula ngertos Ngertos. bahwasanya jenengan kula sedayanipun seniman-seniman itu punya produk yang namanya kopi Brasko. Sehat berasa kopinya. Niki kopi milih kita Brasko kompak. pisang gas, pisang gas. Brasko. Brasko. Sehat berasa kopinya. Sama nang gawe ora suwi isore mau. Loh, 3 detik lek megur ngene iki ae. Jan Kudune istimewa. ngewehi uang tambahan ya aku koyo. Sampeyan istimewa. Tambahan iringan iki. ngono. Nggih. Sekali mikir langsung peletik ngono lho, Pak. Wah, lah. Pleng. Padake kowe nggawe. Momo, lu moci. Apa kuwi? Kok sama lu moji Jajal, apa? jajal. Mama lu moci jajal cangkeme kunine ya apa, Mas? Iki lho. Malah kaya wong arep nunggang sepur kalau rumah aku. Lagune napa? Lagune apa cah bagus? Minor, kalau Minor. minor rien, lah Oh, minor iya. pagi kepanggih. Iya, iya. Bes minor, bes. Pundutane Pak Dan. Nggih. Pak Dan Ramil napa Pak Dan? Wes pokoke komandan polsek. Oh, sedaya Rawuh sedaya nih. Alhamdulillah. Kale request anu Mas iki mau. Pak Puji. Oh, Mas Puji. Sapa? Puji kendang iki lho. Boleh kuwi kancaku. Lah iya. Lho kuwi lara anek kuwi aku ora iso ngidung. Belajarku ngidung ning kono. Minor Mas, minor, bes minor. Terus. Yo. Nimas. Duduk. Ampun niku Mboten mboten. niku. Niku sampun wau. Kowe ora ngrusuhinya apa? Pamundutan sing niku sampun niki saking komandan Banyuwangi niki Banyuwangi. Oh, Banyuwangi. Ya.
Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering mulie isun mikiri. Ayo bareng-bareng masih bersama Cakra Budaya Gulu Pedot untuk Anda semuanya. Aku harus nyebar kopi. Tetap di situ semua kebagian. Oke. Yo, cok. Gulu Pedot. Gulu pedot. Ya, Plak. Ayo. No. Iba, Andre. Untuk pasukan Brasco bisa langsung menyebar. Sehat rasa cobeknya. Yang pasukan di depan sudah ada. Oh sudah ada. Bisa langsung dibagi yang di depan. Sabar. Oke. Kopi Brasco. Tuang-tuang tiarani pasir. Waktu kambiar kalian. Kok semok. Alah penake koyo ngene iki lho. Lagu lho dicampur-campur nyelot pen. Apa meneh karo ngombe kopi Brasco? Cocok mas. Rambuti gelong merah. Wong iki sing penting innallaha ma'as-sabirin. Iya. Wong iki sing sabar, Kang. Sabar. Ora usah gerusa-gerusu. Sabar iki kekasih Gusti Allah. Gusti Allah. Iki lho aku lagi njebleng sak rendeng gumun setahun. Napa? Jebul kowe iki iso ngowahi tembang-tembang iso dadi sak rumpun. Nggih. Kowe iki termasuk pelawak sing multi talent utawa serba bisu ya. Bisa. Apa-apa iso ku lho. Apa-apa iso mesti ngubetne. Multi talenan. Multi talent. Serba bisa. Bisa. Kok serba bisu ya malih Au-au to. Iki mau anu, Cil. Jil. Selain gulu pedet iki mau. Mbak gulu cempleng. Gulune pedet ke zaman kurban kan dipedoti to. J. Lah bener ora lek gulu pedet. Leres. Salah sing bener gulu pedot. Salah. Kowe lak Ya gak angel to. Wis wangel karo Ditutne angel men to. Lah piye wong aku metune kuwi ya malah rumit kok. Dulu nyapu. Rumah aku. Iki mau pundutan tembange. Oke, anu Mak Cange. Dalem. Niki wonten asisten dari CEO anu Mas Jandu niki nggih andum-andum kopi Brasco. nyebar kopi. Nyapa to? Mangke ingkang dereng anu angsal mangke saged menghubungi Mas Jandu nggih. Jandu ki angkatan dadi manajer pemasaran to. Enggak kena, Bos. Ben munyer-munyer ning pasar ngono maksudku ki. Sampun kalau ini pun teng pasar Legi. Oh ngono. Akhire dhek pahit diguak to karo liyane ora legi. Wong niku sampun daftar dados pas pamdak. Dek. Wah angel. Tak omongne. Iya ta? Ya bengi ki angel menesuk Saiki gulumu mbok hand saplas iki lho angel to. Dadi sepur etek. Apa tak buka ben mutak kabeh. Mas aku. Iki ana pundutan tembange pepeling kalian gubuk asmara. Pepeling niku sae lho, Bos. Iya ning digunekne gubuk asmara. Selendro niku. Iya. Kaya ngerti lho. Kowe rong tau ning Bengkulu. Yoga Megulu sinabui pepeling iki dadi pelok barang ning kono. Masa? Lah, kreatif kok kanca-kanca kono iki. Iya, apik ya. Iki njajal mumpung anu ya. Meme. Ayo meme. Kene. Ceko. Au Bok. Dino iki aku ora ngidung. Wis ngono ae. Wong gleng. Terusane pripun niku? Ya ora ngidung. Ora ngidung kok takone teruse wong piye kaya. Lagi mau padahal wis penak wis ceko kan anu lagi terusne Juni Juli kan ya penak iki. Yo Agustus to, Mbak. Iki sik Juni. Mbak, bisa. gurine sampean iki lho sinden. Meme to. Iki adik Kaila ya iki. Nyapa teko Kayak Meisa kaya. Meisa kae. Meme iki putrane Mas Puji Kendang. Oh. Napa cek to? Iya, jeneng Meme. Iya, toh. Leres anu Mas Puji. Iya, jadi pirang-pirangane bulan iki penyen tak tarik ning Cakra Budaya, dadi gabungan seniman-seniman ngono, Cil. Iki berarti sing cilik kae lho, Mas. Mas. Sampeyan ngerti to, Pak? Kok ngerti, Bos? Ya mesti Biyen no. ora metine cilik mesti biyen mesti. Ya aja ngawur lho. Rumah saku nek tau ngempong apa piye? Lah biyen apa ya mungkin tukul gudi lho ya. Nah, Jeleput boke. Wajahnya Leres, kayak Njen. drama Korea ya. Ha nggih. Wajahnya kok drama Korea. ah, iya, iki Meme iki. Jenenge Meme kok. Iki daleme ngendi? Ya anakku tok lho Meme sing irunge musret ya anakku tok. Masa Pak Puji iki bersyukur kok ya. keturunan Cina to? Cina. Iya. Lho Pak Puji kan dhisik blasteran to, Mas. Blasteran apa kuwi? Bangladesh to ketoke. Tak
Wetak lho Mas aku. Bangladesh apa Bang Detail? Lho Mas aku. Kok mesti nyampur? Padake kowe Bangjo, anggere Bukan Bangjo. iki lho apa Bangladesh karo anu Mandarin iki. Tapi anu ya Nduk, Meme. Bener omong. Tembangnya Gubuk Asmara. Jajal mumpung Mas Puji rawuh, Pak B, coba Pak B. Nah. Mas Puji, Ben- ngendang. Hah? Ben sing ngendang ben Pak Puji kae. Mboten bawa. Bawa Gubuk Asmara to? Ini gubuk asmara apa peleng ya, Mas? Gubuk Asmara. Gubuk asmara yo. Kowe bengi iki kok jan munteng. Kowe bengi iki nyang apa to kaya rumah aku. Kalau selunas sing ngono kuwi, Mas. Wong aku sloyo pisan nek kowe iki. Ora, aku lah lunas ngono. Meme, nggih, nembang gubuk asmara mau. Asmara. Asmara kaya. Asmara yo asmara. Gubuk Asmara. Mimik? Meme. Mimik? Mbak, iki tekan ndi to, Mbak? Iki kok melok ya? Kuwi planet Pluto, Nduk, kuwi, Nduk. Kuwi kesayangane. Lah kuwi metune mbiyen laire teko Sapiteng, Nduk. Dhisik iki sadurunge karo ibumu, dhisik Mas Puji iki karo aku lho, Nduk. Ya ampun, iki berarti kon ibu Meme. Lho, Loh, piye to iki? dhisik beda. Aku kan dhisik karo Mas Puji enggak dadi to. Oh kowe berarti termasuk Lah, apa? Aku ra meteng, amatiran. Mas Puji sing meteng. Ora cetha kaya. Ayo. Nggih, ngapunten nggih Mas Puji, gembel kamardikane lelenggan. Mboten apa kersane notori. Anu beto kendang piyambak niki wau Mas Puji. Lah kowe aja anu tak otak rumah aku. Kok kendang-kendangnya kabotan. Kabotan. Niki Ya, piantun. gubuk asmara iki lak ra iki sing ngendang wis. Wes tenang kae. Disiarke tem, najan to sak gubuk tem. Yo latihan kowe ora oleh to. Aku nek sing kendang Mas Puji kudu joget ta ya. Aku elingane gubuk iku aku. Setunggal lelagon Gubuk Asmara katur dumateng panjenengan sedaya sinarengan jeng Meme. Sumangga. Kok enggak penak to MC-mu. Ndak piye ta? Bapak-bapak, ibu-ibu yang berbahaya. Kaya tahlil. Berbahagia. Rumah samu sing delok buaya kabeh kok. Acara selanjutnya yaitu Maido Kasana. Sing faidu lho. Sing apik maido Ya sedep. paling ora ya kaya Mr. Paul. The song is in the Ah. cap as mirror. Ngono. Ben-ben. Let's dance together with Meme. Gubuk Asmara. Yo. Ya. Dibukani kok anu no. Kok gamelan. Oh, gamelan. Yo no. Nah. Kendangane renyah iki lho, Cil. Nggih. Mas Puji ya. Ya iya. Sing duwe Malang ya iki. Lah, Kowe dadi keramu markalere ning gubuk Kari-kari tak. oke. Yo Terima kasih Mas Puji, luar biasa. Benceng kula badhe tayupan teng kali pari. Yo kendangan iki berkarakter. Mas Yai Yai Sableng rawuh to. Iki nggih, Mbah Yai Sableng ugi Wah niku rawuh. rencang niku. Oh ngono. Biasane adan teng Ora, musola Cil. mriki kok kan. Kuwi anggere nek wong kondang kok kancamu iki piye to? Cil? Lha iki Yai Sableng tenan lho. Lha kowe yo kenal. Kenal lho iki Yai Sableng, muridnya gendeng stres. Ngawur. Ngawur Mbah Yai Sableng niku asli saking Soko niku. Wong akeh. Ya bener. Ya bener. Maksudnya apane? Soko. Ya mate omahe sekitaran Soko. Wah, Oh iya, sekitaran apal tak Soko. kira ning kono kuwi. Iki mau lagu wis Gubuk bareng. Asmara diaturke. Nggih. Nah, diaturke buat pamriksa sing padha pareng rawuh juga menika wau pundutan saka sapa nggih Pak Mas Paujan. Gubuk Asmara. Mriki diaturke Meme, sing ngendang Pak E. Pak E. Kok ya pas lho sampean gathukne. Lho lebih gathukne pas wiyen rayo ki gawan kok dalem kok ya. Lah kene iki komplit to. Iya iya. Tapi jajah genti genduk Silvanur mau Lita. Mau kita mau. Coba ini Lita. Terotak. Buat Pak Yai Sableng. Selamat malam. Kula Ini toto. tak. Niki lagi kula toto. Totonen supaya ngaturi tetembangan sing Lho. ora jumbuh karo Mau Cahyu. Mimi mau kan sing ngendang karo Mas Puji. Nah, Bapak karo anak. Iya. Nek Lita iki sing ngendang Mas Kapur Barus iki wis
Kuwi ya bapak karo anak panggilan. Sami mawon. Mas Badrus. Badrus. Kapur Barus. Kula niku sampai sakniki niku. Iki engko ngene, Cil. Lah pripun to? Sing ngendang kan Mas Muji mau meme. Nggih. Iki kaya anakmu ora Lita iki. Nggih, kados anak kula. Iki calone karo Patrick lho, ha? Oh iya. Kaya anakmu ora? Nggih. Lek ngono ibarate anakmu sing ngendang kowe. Oke, nggih. Iso ta ngendang? Iso ya? Iso. Weh. Nembang sing enak tak toto, ya. Ora mbok kendangi ta? Ya wis totonen toto. Toto. Pokoke tak kendang malah kendang. Maksudnya mboten usah kendang. Kula niku gadah niku pasaran iki bocah sakmen niku kudu diomongni pasaran, Bos. Lara ngerti pasaran. Sok-sok ya wede pasaran ki legi piro, paing piro niku mboten genah. Wopon lagi Lah pon lagi kliwon niku kan wonten napa niku jumlahe. Nadane sakmene iki, Mas. Ini seberang. Nah. Ini Nduk, ya tak warai ya, Nduk. Ya. Lagi limo songo ing paing pon pituake sekawan kliwon wolu neptune. Iki besok badhe kula damelaken lagu. Iki kaya sing gaene ngupah iki kaya Mas Sudrun to. Lho, sanes. Dudu. Sanes. Menika sanes Mas Sudrun. Mbah Sudrun. Lah ya kan dulurku. Lah nggih. Mas aku. Enak lho Mas lagu iki Mas. Apik. Bisa kowe? Bisa no. Lagi limo songo ing paing Telung dina bali. iki sepuh, mbah sepuh-sepuh mesti roh iki. Kuwi lagu bojo lorek ya, Le. Hei! Bojo bajul. Mas aku yo tembange apa? Lho lah niku iki mau. Iso Lita bisa? Dereng. Oh, dereng. Apa to lagu niki? Latihan. Kowe iki mau latihan Iki to? latihan tok aku. Ya Allah. Jajal niku jajal. Aku jajal cakete bocah-bocah orkes Gondrong Mania iki lho. Apa? Gondrong Mania. Gondrong nih. Iki sing melodine nguek. Lah ngono dalange gondrong tek ya gondrong. Lagi limo songo ing paing pon pituake sekawan kliwon wolu neptune kliwon wolu neptune Sok tambahno. Senen papat Enten niku. telu Dumat ing yo. Selasa. Asik. Uturo. Kamis 6 apa? Rebo 6 Kamis ning 8 Niku enten tutukane. Iya. Dumat yo dintenipun. Dumadya dintenipun akad lima neptune anggih. Oke. Wis kuwi pokoke engko sesuk lak mulai neh, Bos. Aku metune kuwi ae. Oke, nek ngono cocok karo apa sing kok omongne lagune ora ana liya ya kuwi dina Minggu sing. Lah, cocok keren kalian sarep kuwi kaya ngono kuwi lho. Dadi aku nggih iki Apa judule kuwi? Dina Minggu berarti 5. Ning Lima. Pawang Sari. Lah nggih, 5 sok. 18, 5. Dadi pas legi 5 Apa judule apa lagu? 5 songo wolak-walik Mas. Lali Nah, janjine. lali janjine. Aja nganti lali janjine karo neton-netonmu nduk Cahyu. Oke. Dados. Karepku yo ngene iki lho karepku. Sia ya, tak pasne karo dina-dina mung dina Minggu. Dino-dinoan. Dina-dina. Heeh no. Apik kowe kene Mas Sudrun ora ngomong ya udah. Sesuk karo neh. Aku ya tak melek barang. Bos, izin makeba. This one I say. Lala babanya jelas. Lala babanya jelas. Lala babanya jelas. Jelas. Yo, Lo. Caca. Dreng. Mandek dhisik. Mandek.
sapa? Lho kowe ulang tahun to, Le? Oke. Sing ulang tahun kowe iki lho, amplop pisan Mas aku. Tak semprote dhewe. Ulang tahun kowe kok ya. Oh iya. Tak semprote. Selamat ulang tahun ya, Cah Bagus. Percil iki lho, percil iki lho. Tak semprot dhewe lho. Mas aku. Wis pokok sehat, seger waras, panjang umur. Amin, amin, amin. Sukses. Ya Kang Sun Kang. Ya aja lali. Oh anak Mbak Tika. Putrane Mbak Tika. Ini yang sunat juga ulang tahun. Mas Jemi juga selamat ulang tahun, semoga sukses selalu, sehat Amin. walafiat, Amin. tercapai apa yang menjadi cita-citanya. Cita-citanya. Lagunya selamat Hari ulang tahun. Senin. Ini kok kagak Intan, jemene kondokin, kancang ono. Iki putri tak kon nembang wong loro karo Intan. Aku ngenteni kuwi lho. Sepote ya Mas, sepote. Spote ini lho. Ora kuwi gak aku. Tak contoni ya. Iya iya. Engko aja lali terokno siji-siji. Nggih. Iba, bilo, cimo, kenjes, mampu bocah iki jenenge sampel utawa contoh. Ya sapa sih kowe? Aku sih Bos. Iya no. Iba, bida, bije, coba Kuwi omonge wong lho lelek ngono kuwi. Sing cetha ta? Angel lho Bos kok sampean iki. Aku ngenirone 3 tahun ra iso. Lu Mas aku lek liti lho pancen ya gathekan. Liti Kok gathekan. iso omong iso cepet ngono lho. Wong iki mbok sinau. Awake dhewe kulino diuber utang kok ngono lho. Wah, Mas aku Iki melu cakra budaya pirang tahun. ya suwi mulai tahun 2012 kok. Mulane nek prai iki ning omah sinau. lek latihan ki teko. Nah, Ngono lho. latihan teko. Latihan ra teko. Sepot nek pirang tahun nek ora Iki lho, beset. iki liti iki ngene iki wis hafal. Iki bagi bocah mabuk kudu baca kuwi genah omonge. Genah. Heeh, cetha. Apa? Cangkemmu aja omong ae jajal. Plecil kaya wong bisu ki mau njajali. Au. Jajal. Yo, ti. Ayo, Bang. Kowe ya marah Kowe susi malah kaya goren. Kowe goren wis susi goren kowe. Ora cetha. Mas sing goren kono lho, Mas aku. Duduk goren sing duwe gawe ndi? Utuk. Duret anu tanggapan iki. Tutuk kono sing mau omongne kuwi kaya. Oke, pokoknya terima kasih. Sekarang aku mohon izin ya, Cil. Nggih. Untuk malam hari ini engko nggon wanci perang tak tepungke anakku. Mboten napa-napa. Iki Wisnu sing Nggih. nomor 2. Engko sesuk nang Bedali lek kowe nonton, ya nonton to, subscribe to YouTube kuwi subscriben to. Kowe kenal aku pirang-pirang tahun. Nah, Kowe modelmu ndelok YouTube ku kaya anyang-anyangan ngono kowe iki. YouTube kuwi sapa to sing delok? TikTokmu lho bendino aku tok sing delok. Sing Kira aku iki penonton SKD. Mas aku. kula pun anu kula kalau iki pun subscribe Wes, channel-e channel sapa? Ki Rudi Gareng. Ora enek. Ora Gareng enek. tralala ngawur. Ora ngaku tralala. Layak ora Nek enek. gareng wayang wong, gareng anu. Anu kuwi. Oke, engko sesuk genti Rendra saiki genti Wisnu sik. Oh, Kon ngoten. wanci perang ya. Gantosan nggih. Heeh, pake tak njagong karo Udut karo kowe. Sekolah teng pundi anu Dek Wisnu? Sekolah teng pundi? STMJ. Duh, SMJ anu apa kuwi sampean? Ya isi to kaya. Lampu merah sampean. Kok iso STMJ iki lho? STMJ ki apa to? Susu telur madu jahe iki lho. Ngawur isi sih. Tembange apa? Cah loro ki Sumanding ya kene, Sumanto ya kene, sembarang. Manut wong loro iki kan kakak adik iki. Oh, Kakak ipar karo adik ipar. Apa par? Kowe par. Lagune par. Partini. lagu sing anyar, Bos. Manut. Sing anyar sing anu kae lho. Sing di Ah, Apa? Ah, iki. Kok sik genane Lagu sik. apa kok? Ah, iki lho. Kowe kulino ndelok drakor ngono Sing lho. piye? Kok ora sing happy kuwi lho. Semoro-moro. Sing biasa kowe nyanyi lho, Nyuk. Apa deh? happy birthday. Ah, gitu. Ah, iso. Sing ndi to? Mbah lah, mbah. Yang penting Duduk bukan itu. Nadamu Banyuwangi sing anyar kuwi lho. nadamu Kari cerita. nadamu mengandung opo. anu Asmara Dana Dangdut. Suliana. Mas. Asmara Dangdut Suliana.
Asmara Dono. Dalange betul. Oh, beda. Iki gak dalang Asmara Don. Dudu beda. Cok Winganane aku buing kok nek jalukan. Kowe wis lali karo aku apa piye kowe iki? Ya kuwi lho. Aku Kari cerita. apa manut wong Kari ngono iki? cerita. Apa, Nduk? Gadis kali. Apa? Gadis manis kali cilik. Gadis manis. PY. Heeh. Ning aja lali jogete mengkap-mengkap lho ya. Oke. Anu Mbak Aku gara-gara lagu iki kena Maya Praga lemuk. Wah, viral lho jenengan. Kok spiral piye to? Ngawur kene wong lanang kaya. Maksudnya kayak pas niku YouTube Viral. viral kok viral. Yo. Yo. Gadis manis kali Berni, ngendi Kalimantan. Kalimantan. Mas. Cil. Kowe lek ngamen ning Bangjo kono lho, ngamen ning kono. Matane iki lho sing marai datang. Ora enek ning dinggon lagu kok buka icik-icik ora enek. Ya icik-icik ra tempo. Paling ora yo, iki paling ora cek ngono lho. Apal ora? Iki ini Mas. Kae lho nganggo simbal iki lho. Het. Tutukan. Gasmu itu lho. Iki satu tok lho nyok-munyok. Yo, cek. Kakean Kang. Kita ora kompak kok karo koplak iki. Ah, kuwi ketuane Jirolu. Wes bola kowe seplak. Kuwi kicomania kowe. Yo, Ayo. gadis manis Kalimantan. Mengkhawatirkan. Kecil iki jan nyamari. Oke, ono Intan Putri Kowo, ono Putri Sarwo. Bapak Sedan. Buat Pak Dan, Cakra budaya selamat malam Dan. Indonesia. Salam metal Jawa. Juga selamat ulang tahun buat Kak Jenny. Sukses selalu buat Mr. Paul dan Mbak Tika. Cuco. Senyum tipis menenang, gadis manis Kalimantan. Maunya ulur terbayang-bayang. Bahagia. Oke, thank you. Terima kasih. Masih ngecer iki sajane diajak ngabari. Mula lah kali koplak niku klop. Oh, soulmate. Sami-sami tiang panggung rejo. Oh, soulmate, medel. Nggih, ngoten niku Mas. Iki ngene ya, wong bagus. Pripun. Terima kasih. Nggih, sami-sami. Dalu menika kita sudah menghibur keluarga besar Mr. Paul. Paul, nggih. Tidak lupa Mbak Tika, Mr. Paul juga sing ditetake manggih berkah. Amin. Rasa seger kewarasan ku perkara gojek, tetembangan, keguyonan ku dibacuki nggon wanci goro-goro. Goro-goro. Nggih, leres Dadi Mas. kriak-kriak wonten kecandak ora luput ya kuwi muga tansah manggih rahayu wilujeng sing kagungan dalem Amin. warga. Amin. Juga terima kasih GM Audio. Nggih, matur nuwun. Profesional sound system sing aku rong roh wis sing duwe sapa rong roh. Elek kowe iki. Wis pokok suwan ngasane Kanjeng Sinuwun celak dadi tukang. Monggo, Terima kasih ya. derakan. Sak Percil CS. Iji. Robor ini terima kasih. Siap, Om. Sowan ono karsane Kanjeng Sinuwun. Wulan mulut lairipun Kanjeng Nabi sang guru sejati. Ramane Raden Abdullah